mentok. Terus Kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil, sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ber ngoten wis bar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngoten. Mentoke kok ya muni. piye? Mas. Sakeng kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan iki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Golek plastik, Mas. Plastik tipete ada jajan. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Arep tutulno tembok ki adoh kan enek racing ngaten. Akhire kula njukuk plastik niku. Kula tul-tulno peteng kok, Mas. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semote abang. Wah, gatel jebang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbuk. Manten berdua Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Ndongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem ngleksanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Kabeh. Lah tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Terus nomor loro niki ROPI mergo nomor loro. GPI ROPI. Mergo bapake Imam Syafi'i. Ora soalnya nomor loro bapake nggih PI niku. ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalnya nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Ben gak kleru kon nek nyeluk. Ben ora salah. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike TUPI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike TUPI. Nomor 1 GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5 mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak enak nonton tak rasane. Piye to iki? Nomor 1 GPI, loro ROPI, LUPI, 4 PI, mau PI, 6 kuwi. Adike TUPI. Iya. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi diberikan rezeki yang melimpah. Kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Weh enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono, Gareng? Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih ora. Berat lho masih dadi Gareng iki. Kok berat-berat. Lah rupa ganteng dorat-ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti itu. Loh, sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika Gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo Gareng golek dhuwit apa itu? Ngebot seduluran.
Aku ngeboti seduluran, Mas. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, Piye? kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Segenek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sekti men kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi sing ngejob Bapak jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng bayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Iya. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 ngono lho. Heeh. 1 2 loro. Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong? 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo! Yo. Maka. Hop. Wih, terima kasih. Wih. Iki ngeti apa kok Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah Amin. rezekinipun. Rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak Kebak, ngoten nggih Mas. betul. Uga mendoakan pengantin berdua. Nggih. Iya. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani, Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas? Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah, nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Mas yo gurung ngalami iki. Ilmu. Ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to?
Ana bulus iki lho. Sapa? Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non. Non piye to? Non aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho. Wong Aku tak culuk mataku lho ki kok. Sik to. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Oh. Nah, wonten rawon wau tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik panggah? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. JPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor 2 kondang lho. Mosok. Kok kandhari kok kelas 2 lho wis kelas 2 SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok. Kondang opo kondang? Meteng. Meteng bangga. Ya bangga no. Wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lah kan iki namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene iki. Lah nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cet ireng yo oli kok dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Ya kan lek putih kan dadi kaya pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Pak Sukemi kok nanggap. Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kase yo kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok. Nyapa? Ketok tuwane ngono. Ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis ndek bojo muga-muga. Sing wis ndek bojo? Ya. Sapa sing muni ayo? Wah, tak idoni ra iku lho ngomong. Ya to sampean ki. Iduk mental. Oh ya iso. Lah wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono iso. Sampean ngidoni dhewe apa enggak kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, Alah kok iso-iso ae sampean ki.
anu Dik, ini kan ditanya. Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Ditanya. Pak D, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh, pindah-pindah. Bojonegoro. Oh, rumahnya banyak, Pak D. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan pakai bahasa Indonesia. Heeh. Rumahnya Pak D itu akeh. Iya dong. Gimana? Kan kemarin itu saya di Malo. Oh. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus Sana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk sana. Mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen itu. Itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh, pindah. Saya pindah ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Terlonta-lonta. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Iya. Jadinya kan saya itu di Jakarta di sebelah mana, Pak De? Itu di Kalideres. Oh, di Kalideres. Kalideres. Oh, kalau aku seringnya di Tanah Abang. Abang. Kan Jakarta. Jakarta. Jadi Lu sih. Lu nggak bisa sih. Iya, apaan sih? Aku gelo karo awakmu ngene iki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. Wih, bosot. Yang nenek-nenek kan siapa, orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika Anu Kalisari. Kalisari Ndiase. Semi. Aku wis survei karo Pak Sandi ya. Ora Kalisari, Mas. Nanti. Pokah. Pakah lho. Pak. Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa, Pak De? Begenten. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikei gula kuwi begenggek. Berarti lek ning Kediri jenenge jemblem iku, Mas. Ya, itu. Itu, Kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh, alah lha kuwi begenggek rasane enak iki, Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Bayi iso punel Lho lho. aku seneng iki begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan Kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem namanya. Iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya, kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh, maksudnya nek pas pengen jemblem kuwi lho. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebaya merah iku? Niki di live kali Asta Brata Media. Ya. Ugi saking WMC Mas Karno. Nggih, matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gawak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi aduh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi tembang-tembangan. Oke, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hongkong. Wes nyawer, Mas. Nyawer ditransfer 1 juta. 2 juta. Lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, panjang umur. Amin. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu, amin. Mas Gareng kuwi apa ngerti artine klebus apa ngerti, Jal? Lebus wi wong udan. gak sing tau wadus wi. Wi lebus. Lebus. Lebus kuwi sing unine. Wedhus sih. Wi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Wi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Wi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utekmu dhewe iki. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba paduna juara nomor 1. Iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, wonten keluarga Bapak Marjuki. Lagu ya. ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1-2 wau Mas sampun di sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus.
Mungkin ini ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadanya Mas. Kelebus Mas. Dicoba dulu. Nadanya A. Oke, sebuah tebang bersama Niken Salendri ada. Bisa jadi MC, Bang. Aku kok. Wah, alasan gini ki. Ini selain pelawak, cucuk lampah MC. Wah, gini ki namanya gareng serba bisu niki. Hebat sekali. Bisu piye to? Jadi sampean kayak tahu bisu. Wah, enggak. Oh, tak sudah. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno no ben meriah. Yo ngono ku lho. Asik. Oke, urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi. Sebuah tebang yang akan hadir bersama artis kita Niken Salendri bersama Asta Berata. Ada Bos. Yah lambene terus koyo silit pitik. Eko Mas. Mingkup. Kayak pitik arep ngendog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso mbut. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. Adane di dhuwurne, Mas. Nah, Di dhuwurne satu ya. dhuwurne satu. Oke. Ya, wis kuwi mau nadane wis diunjukne katoke. Wah, yuk. Sesarengan Asta
Jangan duduk dulu ya ini Ken. Lebus untuk pengantin berdua gitu Mas. Maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya tapi jadi kayak contoh malahan. Iki ono sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano apa Dinamo iki? Ndumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini juga ada lagi Pak Ngatijan, uga kepareng rawuh, nyuwun asmarandono mijil ketoprak. Uga iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sugeng dalu. Macange kula Pak sapa iki Pak PI jenenge. Tak wacane sik ya. Sumprit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mak Cange kula Pak PI. Lah iya to. Kandhane Pak PI ya iki. Ya kuwi sing duwe anak nempi. Dia anak sapa? Nempi mau. Aduh. Muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya tapi aja mbok nekno plusno nempi ngono gak apik. Lebih matas muni sampean. Aku kan ngomongi gak oleh muni nempi. Oh, ngono. SBA, iki sedulur Bayu Aji Pak Piki saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah. Badhe nyuwun tebang cewek gaul. Oleh sangu 5.000. Wah, lumayan bersyukur no. Ya teko sapa wi mau Ade? Mas Mariman Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken di request lagu saka Tante Jessi ya kuwi apa mau kelebus sama ular kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta kuwi 5.000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho Pak De. Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. Aja. Wah kae. Masa. Heeh. Wah. Sampe 5.000 lah aku diundaki. Pira nduk nggonmu? 10.000. 10.000. Ora apa-apa, penting barokah. Minta lagu apa? Apa, Mas? Sayang.